Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan.
Gragal rapopo kono alus rapopo gragal alus sing penting gelure numpuk kowe ora ngerti madhep wong ulon makadam tok iki makadam enek loro masa iya iya kidul enek kidul siman enek makadam sing lor pulung ya enek kuwi lha kuwi wah yo lah dan sewu bapak kali keluarga jembret
Mengke bibariokan jenengan kula tinggali gapura kalih dalam acara lulun terop. Paling rewangi iki. Iya kuwi. Iki apa kuwi? Sing penting awake dhewe lho, menghibur masyarakat kono. Mlakune rono Kalian duluan semaput ya. nyambut semaput. Ora lagi mikir telu kok. Iki kancamu tuh. Iki kancamu sih. Mek iki mau ditrawe dalam acara hari tasakurane bolone awake dhewe. Konten awake dhewe Singganong. ya kancane dhewe. Singganong. Sing wedok ya kancane dhewe. Ya, seniman iki membuktikan lho, harus seniman iki mau dina pernikahanane. Nah, Dek Mas Peter karo Mbak Jemprit. Peter ya kancane awake dhewe. Kancaku. Mbak Jempret ya kancane Ya kancane awake dhewe. Iki dhewe kudu dungane sing apik lho. Jatile samene mbane. Bragake samene mbane. Pengrawite Sinoman Ryoke ya menimbane. Nah, sing kok dhewe iki lho. Nah, payet. Ya aja coba ya. Ora Kok paling nom iki? ora iki aja yo ngene. Iya, iya. Iki ya termasuk aku enek peningkatan Piye? setelan karo kowe enek peningkatan. Iya, iya. Biasanya aku setelan karo Suryani lho. Heeh. Ning aku setelan iki ora karo setelan karo Ganongan, Pak. Setelan karo Gus. Lah iki lho biasa delok, biasa. Iki wong kulino cinta seni budaya ya cinta agama. Agamane kaya sampe mlocot ndase iki lho, wong iki tertib. Masa ning usuk-usuk pur lho. Iki kaya biyen lho. Liyane ya salat sak patang rokaat. Ah, kowe piro? Aku 16. Kok iso? Idul sing wingi-wingi. Tak tolong. Aku wis sampe mikir kok iki. Sampe ngapal lah. Lah tak tolong akhirnya ora kulino ngono lah. Ngene ora ngene itu. Bae panunan ngene. Wis koyo ngono. Ora ngono. Peter. Matur suwun sanget pun boten lali nanggap kula. Bolo lawase Peter. Sik to, iki mau dhewe ya mbok temantene ana karo itu kuwi kan maju. Lah ora tau maju wong ngene mburi Mas Peter karo Mbak Jemput pundi? Hah? Lah itu ora ujung-ujung gedeng ae apa kae. Wis muga-muga didongakne Dik. Iya sik. Aku Napa? pasangan. Napa? Kan isuk yo sampe bengi lah aku Ah. terus manteni Mas Peter karo Napa? Mbak Jempret iki urung 12 lho. Ora kowe nek yo kono lah awake dhewe atraksi Jungkir Walik mesti wonge metu. Wah, tenan ya. Iya lah, temen itu ngono wonge metu mesti. Ya, termeter. Ya. Mas Ya, dhewe sing dia. canggih. Wates ya. Tuh, dalam. Ah, kula anu. Lah iki lho ditekon karo. Campur ning Repot aku lah, aku ditekoni. Lah aku pertanyaan sing paling seneng iki lho. Iya. Saya wis ganong tanggapan burung, kadang burung. Wis biasa ya. Aku ditekoni Pak Tarjo. Iya. Kowe mau undangan apa-apa? Undangan Tanggapan apa undangan, Pak? aku jeni ora pengen bahas iki ya. Iya, iya ora penak ya. Iki yo berhubung yo Adi sure Pak Tarjo ya. Iya. Kolore udah gowedi ya. Iki bener Pak Tarjo iki ngono lho. Nek kula niki mau tanggapan semi anu, Pak. Sing becek. Iya, Pak, becek Pak. Wis selawe. Semi kok. Lek jenengan mriki mau tanggapan apa becek lah? Ulang. Oh, layak sopoke miring. Ya sopoke miring dibanding dolan. Ora kok sampe miring kuwi. Mikir BRI. Oke lah. Lalu jawab Mas. Dan komplit Pak Bupati ya. Wes Pak Bupati ya. Nek iki dirawuhi dulur anu langet wis Pak Budi. Wah, tapi Wah, langet iki Pak sinten iki? Pak Rudi, Pak. Pak sinten iki Siman. Taran iki Pak sinten? Plente Taman Sari. Iki Pak sinten? wah, Nggih, Pak, nggih. ora iki. Pak sinten sih Dene kalopean. Ah. Pak Yudi, matur suwun sanget rawuh saking lanut wis Pak Yudi, Madiun nggih sedaya mawon Pastram saking lanut. Niki mbok bilih panjenengan kurang bahan bakar minyak. Racikan mercon niki lare kula Langsung sumbangke. mawon. Sirahe kaya ndas ndok kemlekeren dia. Ayo rasa kesuwen. Iya. Awake dhewe iki menghibur, Iya. ditanggap. Yo ditanggap yo kudu tenanan, Mas. Iya, iya. Kalau didelok wong kondang kabeh ngono lho kae. Wah, iki lho paling kondang lho. Sopo? Iki Pak Jeki lho. Foto iki Pak Jabrik iki Mbah Minto. Mbah Minto Pak Jabrik nek anu, Jabrik saiki Suwar. Mbah Minto. Yo, Mas. Oke, Mas. Wes kowe terus.
Sayang. Mata dan rupane luwak susu. Hei, wet kopi. Dek. Aduh karo wet delon delon gawe gak delon Bawir nambah ya. delon luwak karo ngandep susu lho. Foto kali delon. Jan, kita rengkap aku. Jan, golekmu ngene iki to, Dek. Mat. Golekmu ngene iki. Ngene yo, aku menghargai dek cintaku iki mau. Dek kecapean. Tak merasa suwi-suwi ngeder aku. Oh alah, itu kowe ra. Ya nek engko yo gampang anu lho. Nek dirundingi apa? Cek to. Cek. Aku kan batin Ripanda ta. Apa? Iki mau apa bengi tanggapan koyokan apa piye to? Piye Ripanda? Dicemet iki piye to? Ayu ganteng ora asline. Orang wani di pacar, jadi kan ngomong ganteng mat. Ning piye? Tapi yang mau itu, lah kok kayak kelungsu no. Kayak orang piye jujur deh. Anu cuma ini ganteng ora mau motor pas macam ini. Ganteng ya. Betul deh. Orang putih mat jadi mat. Berarti teman orangku putih apa ya? Fitnah gue, fitnah putih. Jessica kita manis, kita manis. Iya. Aku yo hitam men aku iki. Elek top ya. Iya. Oke Pak, baik Pak, belum muni dasi Mas. Weh, jalan muni ya. Baik menurut foto karo bujuk asli. Ora. Kowe kasur bolak-balik tok banget. Wes aku tak golek Tidak. sing luwih kaya kowe. Oh, itu aku kene pokoke. Lah aku rada kene pokoke kok beda lah dari yang lain. Ayo. Gus, anu sama pengendang kita. Gus Eko. Ya. Lagi iki yo. Ro foto sama ndak. Biasane sangat.
Lu wes, wes, awake dhewe entuke apa? Pokoke pasrah ngono lho. Pasrah. Paling ora rambanan. Yes, wis sing tak omongi. Kalau rabi ki jalan aku praisi karo Pak Pri to iki. Yo sekarang rabi. Aku tau ngarep. Tau ngarep karo sapa? Aku lek rabi saiki 2006 apa? Apa? 2026 kuwi keluaran terbaru api-api. Kalau ada juragan usus gimana? Usus piye. Aku lek rabi saiki 2026 keluaran terbaru api-api. Wes, ya iki keluaran terbaru. Cobi anu gaping iki. Yo, Matamu iki. lah, yo. Ngapa bet piye rasane, Bet? Piye rasane? Aku nemu kecek lho. Kecek lho. Roto kabeh. Dojo iki kalau ngono. Ngono. Andre ya. Berarti motor ki motor tuwek C70. Sekali sentek proto. Ibone ora? Hah? Ibone kowe ae. Pun piye to? Motor ibu. Temet tamongi. Pripun? Kowe ora tiba-tiba mega semangkut nyambul lagi. Mbak Mi no. Alah, Mbak Mi. Wis sing sabar. Sing sabar. Ora, iki nggo Piye? penutup terakhir kanggo ganoan awake dhewe. Masih duwe manten kon joget. Terus diedreki karo temanten beda. Ayo Mas, betune Mas Bater, Pak. Saya ini anu ya, Yos. Iya. Yang ini Mas Bater kalian Mbak Jebret. Iya. Kan mandem iki. Nggih, Mas Bater nundi Mas Bater. Kan mandem piye? Iki bolone ning kene kabeh aja ning jero. Pundi wae? Oh, ndi? Oh iya kuwi ya, aduh. Oh, lawas lho Mas Bater kita. Sakone. Kasih. Iya ngono ganoan lawas, Yos. Yo. Ganoan lawas. Iki joget, sholat, joget walik rasa. Rasa hari. Mergo joget walik dadi nipu bengi. Iya. Yo. Ini kayak gampang ya. Yo. Monggo Mas, mandem Mas. Sik. Aku mesra-mesranan karo Bila. Iya. Kowe dadi wite. Wit, kowe dadi wit. Aku berdiri. Bubuk ngantuk. Ngantuk kowe. Uwaman. Wis lho, kono lho, semaputnya lho Mbak Yuku. Masa putih kita kira. Mahir. Enak iki dadi wit, Mas. Iki ngadep lho, Mas. Yo yo.
Iki ngadeg. Pusing lho. Kalau 30-an ya. Hei, mayat dadi wet ta? Ora ada. Anu aku ya sudah duit ya. Aku sudah duit ya. Yo ta. Dapat. Dapat. Dapat yo. Yo. Mulai endi ya. Perasaanku ra penak wet. Perasaanku ra penak wet. Wet, perasaanku ra penak wet. Wet. Are pada. Yo. Aku lupa. Pak Peter. Anu duwe Peter. Kagungan bacem. Tak bacem sing liar wae. Gua tahu urip ora kanggo. Wis ora iso. Kok tane ganteng kaya pingin depuh kan. Wis aja kaya ngono. Awake dhewe iki totalitas ya. Totalitas tanpa batas. Iya ya, lek demi Mas Peter ya awake dhewe ngene ya. Yo, momen apa malah yo. Momer banget. Wis ora tok busek banget. Wis iku ngomongnya diklir ya. Ngomong ben pancing. Nanti gores langsung dia jase. Yo, monggo Mas Peter. Ora apa-apa solah, pokoke solah. Ora apa-apa ayo cepet iki tamu antene yo ganongan kok.
jam ya saya patut lho ya. Iki mau tak delok Petrus saltone ping 5. Sesuk sestasi ning kene. Separuh. Ya terima kasih Mas Peter. Dijumane menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ini ya rame langgeng sampai kakek menen. Yo, Sing penting iki rumah tangga iki harmonis ya. Iya. Ora ngatukar pagu. awake dhewe iki ngomongi adewe urung rapi. Belum rabi. Tapi opo ora kena disut. Ora apa-apa. Ning awake dhewe setidaknya kan mendoakan. Mendoakan apa nek mesti rabi manane dhewe. Oh iya awake dhewe rapi ya, Mas. Ya wes. Yo kita lanjut. Ini masih penampilannya dadake akeh. Aduk gawe. Yo aduk gawe yo. Dadake yang 28. Posisinya